Baginda. Bagaimana lagi? Hidup mana lagi yang kau Dustalah. Mbak, kami persilakan Baginda untuk maju. Lah wis rampung kuwi jenenge awake dhewe wong hibur. Iya. Hibur niku mboten wonten eleke blas ya, Pak. Blas. Wong hibur niku pun los iki. Alah los. Nyenengne wong kuwi ibadah. Ngoten nggih. Jim. Innamal a'malu Biniat. kabeh gumantung marang wong susah dadi bungah. Nggih. Gara-gara ndelok percil. Nggih. Iya toh? Nggih. Ning kene iso guyu gregeran. Nggih. Nambani wong lara ibarate kuwi iso ngibadah. Nyenengne wong kuwi ya ngibadah. Mulane terus nggonmu nyenengne wong aja lebre-ebre. Sak limpohmu. Nggih. Heeh. Ini nyenengi wong niku Niki ibadah nggih. Pak. Ngibadah. Nuwun sewu niki mangket biar jam pinten? Oh, jenengan kiat. Sampai jam 12 kiat. Tak jam setunggal. Jam setunggal jenengan kiat apa mboten? Jam kalih. Kula mboten kok. Kula mboten kiat kula. Ngono nawah Ampun. Ampun. Kula ampun. Yang dihitan adik Tirta. Joko Tirta. Joko Tirta Pak Joko, Mas Joko itu yang Bapak. Mas Tirta ki menghitankan Mas Joko. Loh, iya iki bisa iki. Kowe acara ket mau mosok ora apal kowe iki. Sing tuan rumahe Mas asmane sapa? Pak Joko. Pak Joko. Sing dihitan. Bapak Pak Joko. Ku lho, Piye to iki? sulit kowe iki sulit kowe. Anake. Lah iya. Lah iya. Puterane Pak Joko. Kudu putrane, aja puterane. Engko nek puterane disunati neh. Nek entek terus piye? Mas teng ngene ya. Pak Joko sak keluarga. Nah, ya iki ya. Ayo. Kuwi disunatne. Lho. Mosok Bu Joko Pak pergi ya disunati. iki lho bahasamu. Pak Joko saiki bengi iki duwe hajat. Duwe hajat. Nah, menghitankan Puterane Pak Joko. Lah ya sapa? sapa? Puterane. Nah, menghadirkan Gus Gendeng yang dihitankan Gus Gendeng. Yang Sembrono. yang Menghitankan yang mendoakan mendoakan Gus Gendeng. mendoakan yang dihitankan Ah. niku Gus Gendeng. abahe. Lah Gus Yang Gendeng disunatkan sapa ya? Mas Tirta. Tirta iki puterane Pak Joko. Lah ya to balik puterane nah to. Diomongi uang itu sulit kata Ibu, sulit. Sulit. Urip ning donya itu emang sulit. Sebab apa aku ngomong wong urip ning donya iki sulit sebab apa? Bendina mung dibutakan dengan uang. Setiap hari uang dan uang. Masya Allah. Saman goleki saman rene iki nyapa jajal? Ayo, wong loro iki lho. Golek duit, Mas. Duwe, mbokane sapa? Bojoku. Itu termasuk kamu ku babune wong wedok. Kowe ngomong ngono kuwi wong lanang ngomongane aku ado Banyuwangi oleh kaya diparingi Pak Joko kekne bojoku babune wong wedok. Kowe ya babune wong wedok. Kok iso? Awakmu rene lho. Dolan aku. Dolan. Dolan. Balik ra nggo dhuwit ra apa-apa. Wis lunas wis ditransfer karo abahe. Ade piye? Tapi tekan omah lan mbok enene bojomu. Umpamane awakmu kowe ning omah dikailah Mas Joko karo awakmu gedene 10, cilike 5 juta, 5 juta. Mbokane bojomu Wong lanang tanggung jawab ya dikekne kabeh. itu namanya lanangan bosok. Wong lanang ki dituntut untuk tanggung jawab, nek wong wedok dituntut untuk setia. Bener, Tanggung jawab dikekne kabeh ben bojone setia. setia. Awakmu bosok, rokokmu njaluk sapa? Lah nek awakmu ku disangoni ya Nah. 10 yuta, cilik 5 yuta, mbok kekne bojomu pira? 5 yuta. 500. Lho sing 4,5. Lainnya itu namanya dana kenakalan, Bro. Bapak-bapak, ibu-ibu, aku ngomong nih bapak. Nek duit cara suami sing kaya ngene, duwe 5 juta dikekne 500. Gak bahaya ta? Bahaya. Sing 4,5 apa? Dana kenakalan. Infone Mas e. Wong ki ngono
Sok-sok awake dhewe kaya ngene iki deloken boyok sampe gilap, ora tau roh awan, ora tau roh bengi paribasan. Golekne sapa? Seorang istri. Iya, Mas. ISTRI. Ingatkan suami tetap rajin ibadah. Paham enggak? Juga suami. Suami. SUAMI, surga untuk anak maupun istri. Dadi surgane keluarga. Bener. Istri itu doanya luar biasa. Kamu Suami dan istri dilandasi dengan cinta. apa artinya? CINTA, ciuman indah namun tetap abadi. Angkane wong lanang rungokno tenanan. Doa seorang istri itu luar biasa. Ojo mbok sia-sia bojomu. Seorang istri nek sekali berdoa dahsyat sekali. Tiba? Dahsyat. Kaget. Wong kaget ki ada 3 kemungkinan. Siji ngantuk, loro ngelamun, sing nomor 3 mesti melihat ketampananku. Rupa sak piteng. Lho. Uang ki iso awake dhewe iso ngomong, ning iso ngomong tapi ra iso nglakoni kuwi jenenge Jarkoni. Iso jar, ngajar ora iso nglakoni. Luwih becik awake dhewe ngrungokne tapi iso nglakoni. Nglakoni apa wae. Bah, nglakoni apa mbahan? Ini nyantai. Nyapuk teko aku. Aku takok sampean wong iki weju aku. Sak jam luwih. Coba wong iki saiki kene, saiki penak-penakan nyantai. Saiki nyuwantai rat. Yo ngene lah ge kanca. Ya. Saiki ngene, Pak. Sok-sok ki sing podcast lah. Iki Selasa. Iki wis dilosne wae. Sekarang podcast. Saiki sok-sok apa sing awake dhewe lakoni? Sok-sok apa awake dhewe sing biasa nglakoni dan itu kita itu ndak tahu. Awake dhewe ditekokne karo sing ngerti, sing paham. Kan yo ngono Pak Dat. Umpamane Pak, iki nuwun sewu, sok-sok iki wong lanang kebanyakan. Nak wong wedok terlalu ngepres cara contone yah mene ora ndang mulih. Di telepon, di WhatsApp, kowe ning ndi ae kamangka dhek iki ngopi karo kancane. Kan ya ora masalah. Ngopi, paling nyapo, ngopi, cangkruk, ngono kuwi bendina dikres terus akhirnya wong lanang stres. Akhire terus piye? Pripun? Ngoten niku. Model kaya ngono kuwi, pengalaman pribadi Mas. Ya. Ya. Ya, ngoten niku untuk cara cara menenggalungi, cara menanggulangi. cara menanggulangi ini lho. Saiki ngene. Mas Virgil, Mas Kunden, Nggih. jenenge suami istri. Harus dilandasi dengan saling pengertian. Lak ngono to? Nggih. Kan menyatukan 2 hati yang Beda. berbeda. Sampean lanang, bojomu Wedok berangkat menjadi satu dengan karakter watak sifat yang beda. beda. Ning nek wis dadi suami istri mulakno kena diarani garwa sigaraning nyawa. Lak ngono to? Nggih. Ing pangajap gak mungkin bojo iku mengharapkan sesuatu yang jelek dari suami. Suami pun tidak berharap yang jelek dari istri. Lak ngono to? Nggih. Tapi dasarnya sakinah mawaddah warohmah. Lak ngono to? Sakinah kuwi nek aja mbok bayangne nek sakinah kuwi gak enek gegeran, Cil. Sakinah aja mbok bayangne gak ana udrek-udrekan. Sakinah aja mbok bayangne rumah tanggane rukun, guyub, gak ana wong jenenge sik menungso. Sakinah mawaddah warohmah kuwi ya enek gegeran. Sakinah mawaddah warohmah kuwi ya enek eker-ekeran. Sakinah mawaddah warohmah kuwi ya enek udrek-udrekan ning tetep manunggal nyawi di sakjroning rumah tangga. Bagaimana menyikapi seorang suami sing terkadang hobine hobi ngopi. Lak ngono to? Nggih, lak. Siji wajibe wong lanang nek arep metu mesti pamit wong Wedok. genah, iya toh? Nggih bener. Bu, aku arep karaoke. Loh, Ora dibacok karo bojone. Arep ngopi, Mbak. ngopi. Bu, aku arep ngopi karo kanca-kanca. Ngapunten sanget.
Apa nek wis awake dhewe judule kan jelas ngopi to, Dik. Wong nang warung lak ngono to. Nang warung ki nang kono nggone ngumpul dulur, nggone tangga, nggone kanca manunggal dadi siji mergo hobine padha ngopi. Lak ngono to. Nggih. Mulakno nomor 1 niate. Bu, aku arep silaturahim. Nang ndi petuk bolo nang gane warunge Pak Parji karo ngopi. Silaturahim. Niat to, Jil. Niate. Niat padahal nang kono iki ngopi, ning nang kono kabeh bolo-bolo padha mlumpuk. Akhire ngobrol sak pitunggalane. Ning nek trimo niat ngopi tok gak oleh ganjaran, Jil. Aku arep silaturahmi ning warunge Pak Bejo nang kono nek bolo-bolo padha ngopi kabeh. Siji, wong urip sing golek itu dulur. Ana kalane dulur kuwi mara, ana kalane dulur kuwi teko. Awake dhewe semakin banyak dulur saya akeh rezeki. Ya apa gak? Nggih. Nek wong urip gak duwe dulur, gak duwe bolo, ana kalane bojomu ra iso ngekeki dalane rezeki, ning sing iso ngekeki dalane rezeki bolo-bolomu sing gaene ngopi. Lah ya ngono to? Nggih ketok. Ana kalane bojomu durung iso nulung, ana kalane keluarga durung iso nulung, ning terkadang iso nulung awake dhewe, rumah tanggane dhewe malah bolo-bolo ngopi. Mulakno jadilah temanmu sebagai aset di dalam hidup. Ngono sing bener. Paham apa gak? Mulakno ojo gampang suudon. Durung mesti nek nang warung ki wong warung ki basa politik ya genah. Nang warung ki bab tatanan agama wong-wong kaya wis roh kabeh. Lah ya ngono to. Kan paminte ngopi. Nggih. Heeh. Dadi jawabane ngono ae. Heeh. Apa neh jajal? Tet kote kok. Tet apa neh? Semut niku kok nek nyokot gatel niku napa? Ngene. Semut niku nek nyokot kok gatel. Takonmu ra isi belas. Ya. Takon Lho enteng. cara manggulangi kuwi lho. Semut iku nyapa kok nyokot kok gatel. Mergo nek nyokot ora gatel berarti kuwi duduk Semut. wis. Bener apa? Berarti nek nyokot ora gatel. Sing rada abot lamu takok. Badhe tangleng. Iya. Bijing medale pinten? Kurang ajar. Aku kan wis ngomong to. Sesuk 7.3. 7.3. Semut. Wong ki takok ki sing genah. Nyokmu nyok. Piye? Takonmu ki sing genah. Kaya takon aku mau kekeluargaan itu gimana? Iya. Terus ya apa ki carane awake dhewe bisa rukun? Tuku semut ji. Terus piye mlakune awake dhewe ki ben iso ngibadah sing tenanan. Sosok ki lek dituturi teman-teman iki sosok ya waleh, iya ora? Sosok tuturi teman-teman kan sosok waleh, sing nyantai wae. Kok sing enak? Ayo coba. Niki hubungannya kalian rumah tangga. Lah, Iya. Kula kalian bojo kula kan sering tombok. Tapi mboten ate angsal. Bijing medale pinten? sik tok. Maksudku Iki ngene malu lho, semut agak jare tang batang ngono wong aku. Kuwi aja kuwi sing mbok takokne. Niki perkara hukum, Mbak. Ah iya. Tiyang ingkang sampun berkeluarga suami istri. Ya. Nopo leres seorang laki-laki itu harus membahagiakan orang tuanya sekalipun sudah beristri. Wah, iki pitakon. Terus istri manut kudu karo wong lanang. Ha-ha. Wong lanang nomor 1, wong tuane nomor 2. Ngene. Nggih. Ini sesuatu yang sangat dilema. Nggih, Mas Mbak. Kunten. Nggih niki, Mbak. Kan ngono to. Nggih. Kapan awake dhewe iso dunung dadi anak lan Nah. kapan awake dhewe dunung lepas dari tanggung jawab orang Tua. Nek wong tuwa duweni tanggung jawab nang anak ketika mereka masih di bawah naungan dan lindungan orang Tua. kan ngono to. Nggih. Akhirnya anak iki merabikan diri. Nggih. Lah ngono to, duwe bojo. Apa nek njur wis duwe bojo bektine nang wong tuwa kuwi kurang? Lah iya gak. Nggih. Sekalipun sampean rabi sing rabekne ya wong Tua. sekolah sing nyekolahne ya wong Tua. loro sing marasne nambakne ya wong Tua. atusan yuta golek masa depan anak sing ngedol sawah kae sawahe wong Tua. nalika rabi ya toh kewajiban nang wong tuwa ki kira-kira sik diterusno apa gak lah ya ngono to Nggih. nek mungguh kula tetep nggonmu ngabekti karo wong tuwa bojo akeh golekane wong tuwa sitok det Nggih, nggih. nak ngono to Nggih. Mohon maaf, ini sesuatu yang sangat dilema.
Ana kalane terkadang pengen bahagiane sing wong tuane mergo wedi karo sing wedok. Nggih. Bener. Ana kalane sing wedok pengen mulyakne wong tuane mergo wedi karo sing Lanang. lanang. Nggih napa mboten? Nggih. Lah terus pripun Gus carane supaya awake dhewe tetep iso mulyakne wong tuwa niku kudu duwe cara sing piye? Lamuno sing lanang nyadong 100.000. Mbok slempitne 30.000 tanpa roh sing lanang. Basa mlumpuk engko mbok nyadong wong tuwa. Oleh apa gak? Tuga. Oleh napa mboten? Nggih pripun niku? Angsal napa mboten? Mboten. Pertimbangane mergo sing lanang medhit, sing lanang cedhel, gak tau nyenengne wong tuwa. Sementara anak memiliki rasa tanggung jawab pengen nyenengne wong tuwa. Nggih napa mboten? Lho logikane Gus sanjange napa mawon nek mboten angsal ridho seorang suami, ngapunten, katanya mboten angsal deloken kontake dhisik. Iki urusane duduk karo kanca, iki urusane duduk karo pimpinan, iki mergo urusane karo wong tuwa. Lah ya ngono to. Makanya nek kula senajan iki tak balekne nang aku lho ya. Senajan to aku sing wedok gak nglilani aku pengen mulyakne wong tuaku, nek aku tetep senajan to aku sompama aku wong wedok, sampean wong lanang, aku pengen nyadong wong tuaku, sampean gak setuju. Nek aku tetep ndak ada sesuatu yang bisa menghalangi saya, mergo arep piye-piye kae pangeran katon ku wong tuaku. Aku iso rabi karo sampean mergo teko wong tuwa, mulakno saya berharap dumateng sedaya. Hal ini terkadang memang sering terjadi. Tanpa izin seorang suami, terkadang memang kita tidak boleh, tapi konteksnya dilihat dhisik. Pertimbangan iki mergo duduk karo kanca, duduk karo pemimpin, iki mergo karo wong tuwane karo wong tuwane dhewe sing lairne dhewe. Mulakno membangun sebuah kasih sayang dan pengertian itu penting. Nek iso wong loro lanang wedok sing sik duwe wong tua, ayo dimulyakne bareng-bareng. Dek, aku pengen mulyakne buku. Iya Mas. Mas, aku pengen mulyakne wong tuaku. Iya Dek. Lho ini jenenge apik. Lah nek terus awake dhewe terkadang gak iso mulyakne wong tuane, njur ya apa? Keberhasilan seorang anak tidak mungkin lepas dari doa yang namanya doa orang tua. Orang tua. Nate enek kisah kan. Enek kisah. Enek bocah. Enek bapak ya iki Nyolong niki napa? menjukuk Aduh. nah keleden menjukuk duweke wong tuwa njukuk duweke Anak nyolong Pak ngono to. Nggih. Akhirnya tiang niki bingung lapor dumateng Kanjeng Nabi, ya Rasul enten napa? Kula niki ben dinten kelangan duit. Terus sing nyolong apa tuyul? Sanes. Apa babi ngepet? Mboten. Lah sing nyolong sakwise kula selidiki. Sing nyolong niku tibake wong tuwa kula dhewe. Sapa? Wong tuamu dhewe? Nggih. Akhire bapake diceluk karo Kanjeng Nabi. Pak, dalu apa bener awakmu bendina nyolong duit anakmu? Nggih. Dasarmu apa kowe nyolong duit anakmu? Ngapunten. Cilik sing gedhekne kula Kanjeng Rasul. Sekolah sing ngragati kula Kanjeng Nabi. Rabi sing ngrabekne kula ya Rasul. Loro kula sing nambakne, gedhe kula sing biayai, ragat pinten juta kula mboten mikir. Ning sak sampune anak kula kondang, anak kula sukses, donyane kathah. Anak kula mboten tau nyadong kula, anak kula mboten tau nyengeni kula. Mulakno kula nyolong duwike. Napa dawuh Kanjeng Nabi? Pak, sampeyan nek nyolong pira? Kula namung 100.000. Colongan kabeh donyane anakmu sah. Ini terkadang awake dhewe dadi anak mbok yo. Janganlah karena kamu rumah tangga menghalangi kalian untuk memuliakan orang tua. Janganlah dengan rumah tangga kalian menjadi penghalang sampean pengen nyenengne wong tuwa, ora oleh. Arep piye-piye nek wis musuh wong tuwa, sesuatu yang dilema. Kadang arep ngene salah, arep ngene salah, arep ngene wedi, arep ngeten wedi, ngapunten sanget. Nek wong liya kadang kalane gawe dalil nakli, aku tak gawe dalil akli ae, Dad. Wis? Ya. Wis? Ampun. Lah ya wis. Hei! Wis.
Napa kula ngerokok? Kok iso ngerokok ki lho. Lah sampean ket mau ngerokok kancane ngono. Lah terus. Gentenan. Yo gentenan jenengan kayak kula udut. Gentosan tebang. Cil. Cil. Dalam Bengi ki akeh awakmu Cil amplop Cil. lha napa nih? Heh? Akeh awakmu. Napa nih? Amplop. Amplop. Iya. Amplop. Wong ki tergantung, Bu. Sampeyan dadekne wong tuwek iki dudu dadi wong tuwek sing tenanan. Piye? Lagi ngoten, Pak? Alah tangis takun. Iki nek kula lak ngomong cah telu iki ape ngomong apa kan yo emang tadi sampun. Lah niki kula tak ngambil kalih rencang-rencang niki lak jenengan ngastani sinten niki? Kirek-kirek. Kula nggih yang jenengan aku yo kirek padha kirike to. Kanca kirek. Kok yo diceluk Saiki dolanan. Ngeten iki benten sok-sok lawe dhewe tegang terus. Sok lak iki pikiran ki tegang terus gak apik. gak iso pres. Dadi lak sing dipres ki piye carane ya dikencengi ya Tendone. Alah. Jajal celuk eneh. Dikencengi ya dikendangi, ora dikendoni. Wong urip kuwi kudu iso bersyukur, berbagi. Paham ora kowe? Nggih. Berbagi. Ya ora? Urip kuwi Utama. utang. Iya Naden. Nggih. Ya ancen utang karo Gusti Allah. Utang karo kono. Dosane pira? Kirek-kirek. Kita coba biasane jenengan nembang napa kula manut sing nembang bene bocah loro. Tet, Hengki, minggir. Aku minggir ana nek. Iya kowe iki, kowe kono Pak. Ora iso udut. Kowe kono. Den beda. Iki ben garapane kirek-kirek. Awake dhewe padha kirike. Kaya gurune ya iki. Murid kirek berarti gurune napa, Bu? Asu. Nggih. Kula mboten Kirek kali asu niku mboten elek. elek mboten. Asu, apa artine asu? Aku selalu untukmu. Lah, Kirek, wong ki aja duwe sifat jengki lan sifat serik. Rek. Hati lho. Mampu ngene Pak Joko sapa lah. Nek duwe sifat serik, nek duwe sifat serik, sifat jengki, gak bahaya ta. Mampu ngene delok sapa? Asu karo kirek. Ayo, budale so. Tangi. Jadi. Arep golek apa kok uber-uberan. Apa ya apa kok cegal-cegalan. Kabeh do mendem ramari-mari. Bodohku ora digawa mati. Ayo tangi. Jenengan rungokne. Niku wau jane sae sebab musike gembrubuk. Dadi sok-sok ora ngerti artine. Niki lagu asli saya niki. Jajal vokale tok ya Mas. Coba. Arep golek apa gitu. 3, 2, 1. Arep golek apa kok uber-uberan. Apa padha ngoya apa kok cegal-cegalan. Hop. Arep golek apa kok uber-uberan? Arep golek apa sampean kok ugal-ugalan? Mati ya ora nek sing ngerti. Sing digoleki ya apa? Eneke kuwi kudu disukuni. Terus Kabeh do mendem ramari-mari. mendemi akeh banget. Enek sing mendem bondo. Nek sing tuwek sing nom-nom mendem arak ora oleh.
Ora mari-mari kok marah. Malah goblok akhirnya. Terus Bondo kuwasa ra digawa mati. ya apa ora ngomong aku bondo lan barang ora digawa mati. Mati lho kok kemendeng apa iki? Wong ngerokok jebule. Jangkrek kaget aku. Kula para-para kobong ora mlayu kancane. Iki lho sampean rungokne. Isin ngene iki. Sampeyan nak roh artine lagu itu luar biasa. Terus Mas. Rino wangi aku tansah ngenteni sora kang sejati. Rino lan warsa kilir gumanti tumeka titi wanci. Hop. Becik ke titik Allah ketara. Lah tenan to. Kowe iki lek nek lagu ki rungokno tenanan. Dimen kowe iki iso ngresapi ning atimu. Menyampaikan kepada ibu-ibu sing ora ngerti iki basa apa, iki piye. Lah awake dhewe menyampaikan sing nyampaikan ki awake dhewe kuwi luwih iso dingerteni. Matur nuwun. Wis dikai bingkisan wernane ijo. Isine apa, Mas? Ya ora ngerti. Ape digawa apa? Sing digawa apa? Mungkin digawa ning ndi? Nah. Dikek ning omah. Paham ora kowe? Paham. Tet. Kuwi lho, rungokno. Lagu ki apik, Tet. Ya, Ya apik. apik. Arep uber-uberan. Uber-uberan apa ya, Sel? Jegal-jegalan. Jegal iki apa sing digoleki apa? Jegal-jegalan nek wancine iki ukure para pejabat, para wali-wali, wakil-wakil rakyat, Ya. para pemimpin ora usah uber-uberan. Nek wancine Gusti Allah ngekeki derajat, ngekeki pangkat, wis ora usah uber-uberan, ora usah jegal-jegalan karo kanca kancane, mesti wis jatah iki mesti ketompo. Ketompo. Bener. Ngoten, Mbak? Jodoh, rezeki, pati, Kudus, Demak, Semarang. Kuwi wilayah, celuk-celuk kuwi wilayah. Kandhane ben kaya mau. Lah kuwi penting. Awake dhewe kudu iso meresapi lagu sing kaya-kaya ngene-ngene iki. Iso dadi lan ayem lan dadi lan adem pikirane dewi-dewi. Ya ora? Iya. Ya ngono ora ri? Ngono lho karep kuwi ngono kuwi. Dadi awake dhewe iki ora kentekan. Bener, Mas. Paham ora? Kaya ngene iki ngoncaki lagu kaya ngene iki penting banget bagi kita. Penting. Aja mung lagu dirungokne tok ning dirasake. Nggih, Pak Fauzi. Ora mung kuwi. Dadi contone lagu dangdut kuwi lho. Lagu dangdut niku saged ditamel. Ora mung sepele, Ora tapi mung artine sepele. luar biasa. Nadanya coba Ikan dalam kolam, Mbak, coba. Niki diresapi saged niki coba. Padahal iki lagu dangdut. Bila ingin melihat ikan. Sampean pengen delok iwak jajal piye contone? Delok iwak ki angel, Pak. Sebab enak apa banyu? Banyu kudu resik padha karo atine dhewe, kudu resik. Sak jerone resik kuwi iso didelok. Sak tenane. Ayo, di dalam apa jajal coba? Di dalam kolam. Jajal iwak mbok kene jero pecaran, ora mungkin iso roh kowe. Regete ati, ora mungkin iso roh. Nggih. Jeru iki, Dik. Tet. Juweru, Tet. Niku kok king napa kok teng kolam, Mbak? Mboten teng akuarium. Iki takonmu pinter. Takonmu pinter. Ningali jam, Mbak. Sebabe apa? Sebabe kok napa kok teng kolam kok mboten teng akuarium? Lah sebabe iwak ki duduk iwak bangsane iwak hias. Wong lak hias iki wong hias ki berias diri. Iki ora bangsane kuwi. Iki bangsane ora mikirne donya. Coba. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Urip ning alam donya kudu ditenangne pikirane ben iso bersyukur. Ora ngerti. Kaya ngene iki kenek lagu terus nang. Bila mata tertuju pada Terus. gadis pendiam. Mata tertuju gadis pendiam. Tegese apa? Ngerti ora kowe? Napa? Ngono kok ora ngerti. Kowe ngerti ora, Det? Mboten. Kok iya, kok sing ngerti goblok. Apa artine? Lah kuwi. Nyapa teko aku.
Iya ora ngerti to. Ya gadis pendiam ki ya roh dhewe to. Wong iki akeh-akeh kudune meneng. Paham meneng ki apa kuwi jese. Cara jaman biyen ki semedi, zamane mbah-mbah biyen. Kuwi oke-oke ana ngono kuwi. Ben iso iki lho, pikiran lan ati utek karo pikiran ki. Apa ngene-ngene iki? Iki dodo. Dodo ning jero dodo jenenge napa? Apa? Ati. Ati karo kene kudu dadi iso nyawiji. Terus Luar biasa. Terus. Caranya tak sama, menggoda dada lincah. Ngapa nih? Carane ora kepenak kaya nggoda gadis yang lincah. Wong lak wong wedok kok lincah, iki mesti gampang meteng. Oh, ngono. Polane dadi wong kudu sing meneng lho, meneng ngene wis ora usah lincah-lincah ngene. Taat ya. Ngono. Kuda yang mana? Ya iki aneh-aneh. Kuda yang mana yang kau senangi? Jaran di sebab apa kok kudu gelem seneng karo jaran? Jaran ku ora duwe kesel. Urip ki aja nganti kesel. Wong lak urip kesel asine uripe ngokro. Luar biasa persis. Dan Kuda yang putih yang kau di dalam kandang. Janda mana? Iki lho, sesek kuda putih di dalam kandang. Wong lak resik iki mesti ning jero. Atine kuwi iso dumunung ning pikiran, iso dumunung ning ati. Sebab wis resik atine. Kuwi tapi angel sulit. Ya. janda mana? Janda mana? Yang kau tumpah Duduk kuwi. Loh, aduh enggak iso ngerti. Bareng ngono terus jawaban janda tuwek, dipateni. Ngawur iki. Yang kau senangi. Yang kau senangi. Yang kau senangi, janda mana yang kau senangi kan? Ya ki mau aku wis diomongne karo Pak Kuntet, rondo enom kudu iso diopeni, rondo tuwek kudu iso dijakati. Itu mau dijakati kali apae. Ya ora. Jangan dulu. Ayo. Jangan mlebu dulu. Lah, Terus. aja sok mlebu sik lak urung roh nggone. Jangan metu dulu. Nah, Aja metu sik lak lawange sik ditutup. Biarkan saja aku menikmati dulu. Menikmati apa? Menikmati keindahan. Coba. Jangan mlebu metu. Kok susu ya bener wangel sih. ya. Aja mlebu metu urip ki ya. Iya, aja pikiran mlebu metu. Jangan metu mlebu. Iya. Terus Kok mulak balik to lho. nek mlebu metu. Iya. Anuku dadi linu. Lah nyambut gawe lak mlebu metu terus bendina ning ATM kuwi lho contone ning ATM sing enteng-enteng lah dhe ngomong ATM mlebu metu akhire piye lesu dhuwitmu entek apa ora entek ngono lho Teng mangku pura ning karaoke. Ayo keluargaku sing gampang ngolor kabel terus lak pengen bosok uripmu. Ya ora. Lah pengen bosok, monggo mulih ning omah diseneni bojone mararana duwe entek digawe mangku Purel. aja diterusne. Ya ora? Lah umpama aku umpamane wong sugih, dadi wong sugih tenanan. Aku dadi wong sugih. Dadi wong sugih kebak duitku, mobil apa-apa enek. Apa sing mbok lakoni Sing pertama? tak lakoni mesti tak lumpukne, pengangguran tak lumpukne tak kei pegawai. Standar. Kowe lek dadi wong sugih. Nek aku dadi wong sugih, tak kei penggawean karo cah nom-noman sing nganggur. Standar. Lah nek awakmu? Aku lak umpane kalamuno dikei dhuwit mak bleng enek 500 M nglumpukne purel sak Indonesia. Lah, mau jarene ora oleh kowe iki. Tak lumpukne kuwi sosialisasi aja nyambut gawe sing kaya ngene. Luar biasa, Cil. Dan Terus sing tak takoni sing ngekeki dhuwit awake dhewe iki Sopo? Wong iki kayal mbok sing standar ae. Wong kayal iki sing standar. Ngomongne bocah nom-noman saiki lho, sosok nom-noman saiki ki angel. Nun sewu, Bah. Bocah nom-nom niku sakniki lho dituturi ki angel, dituturi malah genti nuturi. Paham ora? Sok kowe aja dolanan HP, kowe nyolot goblok. Lho, pintere perkara HP ya. Google iki tekoki apa-apa iso jawab. iso jawab. Lah terus awake dhewe kaya aku ngene lak aku ngomongi piye ning anak-anakku. Saiki lho anakku lho sedina TikTokane ping 500 tak omongi. Lah kok ibuke melok goyang.
Akhirnya Ya, aku urung tentu aku lah. akhirnya ngimbangi. Urung tentu. Google cerdas sih urung tentu. Ning donya iki sing paling pinter iki Google. Ya sinyal no. Google nek sinyal apa iso? Oh iya. Cowongoh, kiai cengoh kuwi. Aku duduk kiai aku dagelan. No. Apa Ora sing, enek sinyal e. Ora iso cerdas. sing paling pinter apa? Ya sinyal no. Alah, yo ora iso. Apa? Yo HP. Enek sinyal rene HP ne arep gawe apa kowe? Apa sinyal? Lah sing paling cerdas iki counter. Kok counter? Lah HP ini tuku ning HP nyolong kuwi HP mu. Ayo, ning donya sing paling pinter kuwi counter. Nah, cowongoh. Apa? Sing paling pinter iki ya pabrik. Ora enek pabrik apa enek HP, enek counter. Gak bahaya ta? Apa? Sing Pabrik. Pabrik. Pabrik paling pinter. Iya. Yo ora iso. Apa? Yo wong to, Mas. Lah sing jalani pabrik sapa? wong. Lah iya. Sing paling pinter ning donya Allah Subhanahu wa taala. Entek, entek. Wis kowe. Ape omong apa kowe jajal? Mbok omongne apa kowe ape kemendel model piye? Ya pancen kaya ngono. Iya. Enek salah lan luputku, Nggih. lebih lan kurangi, mohon maaf yang sebesar-besarnya, yang sedalam-dalamnya. Ini cuma hiburan. Hiburan. Kalau ada salah luput saya keripik gedang godong telo, sidik edang baton roto. Bila ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang mandi. Bila ada umur panjang kalau ayo nyanyi lagi yuk. Kita bertemu Lagi. Mohon maaf bah. Kula tasik Monggo jenengan, ngelanjutke Bah. tugas. Siap. Iki langsung ditutup donga. Nggih. Muga-muga barokah. Amin amin amin. Amin, amin. Niku sepuntene lho Bah lak wonten lepat kula sebab sok-sok iki dagelan iki dipikir iki sok-sok ora anu moro-moro nyeletus moro-moro Di luar nalar. Di luar nalar ngono. Yaiku tondo nek jero apik iki spontan otomatis. Oh ngoten nggih Pak. Iya, otomatis. Is muga-muga awal ngantos akhir kula kalih Kang Bercil paring Nggih, suguh dumateng panjenengan Amin. saged mbeta manfaat. Amin. Lan anak kula sing dikhitani Tirta mugi-mugi bijing dados lare ingkang soleh. Amin. Monggo sareng-sareng nuwun dumateng ngarsanipun Allah ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rizukna istiqamah ya Allah. Allahumma rizukna istiqamah ya Allah. Allahumma rizukna ziaratan Makkah wal Madinah. Allahumma rizukna ziaratan Makkah wal Madinah. Allahumma rizukna ziyadatan ilmi wa rizqi wal ibadah. Allahumma rizukna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rizukna bi alfi quwwah. Allahumma rizukna bi alfi barakah. Allahumma rizukna bi alfi salamah. Allahumma rizukna bi alfi karamah. Allahumma rizukna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa dakhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah.